Ayo konco para konco sowan-sowan kutha Wono Raga. Ocap kasar kebut nalika sapono suwi-suwi mapan bayan suwun dening sang kusa paring ayu dewi sokola. Minangka putri kadiri kang dados Raden Raja Sewu Negara minangka raja kutha Wanaraga salah satunggalipun raja muda saking tlatah Wanaraga ingkang gagah prakoso sing parasaja neratedas mabok palune pandesi saking Galindo. Batur pundi? Ya gajang metu. Nuwun sewu diparingi padang dalane, nuwun paringi padang dalane. Oh halo everybody. Sida kok dudu jane. Ayo. Amit tak ya? Hai. Promo urupne bengok-bengok malah telakmu rusak. Pak Le. Cek. Nah. Piye to Pak Amit? Ing sore iki iki mikir iki lho. Bene kok gendeng le. Lah. Kualek. Piye to Pak Amit? Awakmu mau metu ditabuhi apa? Jogetan ganongan. Kowe ditabuhi ganongan. Tabuhan ganongan. Lah terus aku metu kok ditabuhi tawon gas. Ya kok iso tawon gas lho. Lah kuwi balapan motor yo nyo. Apa enek ganongan metu tabuhi balapan motor lho. Yo sing padha kaya kancane no Mas. Kendange Mas, kendange. Sik tapi yo cek Pak Amit. Iki mang aku
ning kene yo ora trimo joget tok. Lah terus Terima jasa angkat bocah. Tadi doi. Ndi? Sing ndi, Bu? Lambiran iki lho lho. Oh iki. Iki lho. Ini ayo. Mangkane tutulan ae. yo to. Iki anake sapa? Kuwi anake wong lho, sing tenanan lek jujuk. Abot. Lah yo sing tenanan. Padang kucing. Nah. Lho. Nggih, pundi niki ibu-ibu wonten apa mboten yogane sing ten mriki? Kok kene? Wonten apa mboten? Kene dadi tegulune kono. Ora. Oh ditegulune. Ora ibu. Dijunjungne. Lah iya. Walah Bu. Tongkas. Ndi si tongkas sing di sampean milih? Sing Oh, ndi? iki 75. Sing iki 50. Kok bocah kok Lah kalau si tongkas padane ning pasar. maksudnya ki anake kurang siji ning kene. Oh, sing di sampean di? Sing Ibuke di. kan di? Iki. Heeh, yo kene Le. Ayo Le. Oh, kene. sing iki rada anu. Nah, wong gondrong. ngene lho carane iki. Hati-hati lho, ceblok kaya tewel minggu glubuk. Bobote yo ketoke akeh. Piye aku mang yo wis Mesti gedhi. aku mang yo wis joget. Nah, Yo wis joget titik-titik. kono ki omong ngono aku metu yo ditabuhin joget ngono lho. Malah yo tak- Aja sampe ngisi-ngisini aku. Wah. Aku ki ning jarakan kene iki wis kaya omah dhewe. Wonten ana kaya omah dhewe. Kaya iya lho Pak Jo. Aku ki ning jarakan kene wis kaya omah dhewe. Apa meneh gone Mas Depa ki wis Mas kaya Depa. keluarga dhewe. Wis kaya batih ya. Tenan wis kaya Kaya batih Mas batih. Jos. Lah Tenan. nyapa? Alhamdulillah bengi iki adewe yo melu ndedonga, Alhamdulillah. melu mangayu bagya. Bener, Dene bener. bengi iki awake dhewe Mas Depa dan keluarga ki alhamdulillah ukir-ukirane apa kuwi jenenge omah ki anyar. Benar. Kuwi delon kuwi legak-legok. Oh. Kuwi apa kuwi? Kok kajate Iki kuwi. wong delok iki wong delok Pak Met. Udu ukiran. Wah, wong Iki ta wong iki. delok. Lah tak kira tritise anyar ngene badanku kok Ora ning megak-megok. kono, alhamdulillah wong jarakan iki tumplek blek mae Mas Depa. Tumplek blek. Piyek delon to. Dong. Iki ning kene iki. Tembok tok. Nah, kae abah kok yang delok ya. Gengku neng kene. Tenan neng kene iki kudu ngati-ngati. Ngomongin alhamdulillah. Ngene iki lho delok sampe pagere iki rangkep jan koyo ngalah-ngalahne ning Polres. Wah. Dadi malah koyo diesel malah. Ora ning ngono ki ben penonton ben ajake iki tidak ada kisru. Oh, ben iso kondusif. Bener. Oh iya, Lah, terima kayak Pak kasih. Babin Yes, Kapitnas. siap. Selamat malam diaturkan Budi kepada Bapak Surawo. Keamanan Yorawo. Nah, bener. Jadi diharapkan malam hari ini bisa berjalan dengan kondusif, Alhamdulillah. aman dan lancar. Amin. Supaya apa? Supaya izin keramaian untuk kesenian bisa dipermudah. Betul. Oh iya toh, Mas Jos? Betul. Bener. Aja ya Mas Jos ngalami aku. Iki ngalami mergane. Ora ning ngono ya Pak Met ya. Iya. Iki ngono sing program pemerintah iki ame ning SMP tok. SMA ya ora ning SMA tok. Apa? Iki ngono Mas Depa lek nikahan. Lho iki nikahan toh? Nikahan. Mas Depa ki. Alah, iki piye to? Ditanggep ora ngerti acarane iki. Piye to maksud iki? Aku ora diundangi. Iki nikahane Mas Depa kalian Mbak. Mbak Dika. Depa sing biasa ning jaran kuwi toh? Bener sing cilik ku lho. Kuwi rabi. Cilik kok kepek Mas aku. Sing rabi Tenan ku toh yo. iki Mas Depa rabi toh iki? Rabi. Heeh, kalian Mbak. Mosok wis rabi. Weh. Iki Karo Mbak sing di Yuska. Yurika. Yuriska. Yurika lah iki. Ah. Batinku ki Depa sakmene oleh Yurika sakmene brayong. Iki keblekan susu ratewa. Apa toh Joshua ki? Susu bayi lho botolnya gede. Ora ning ngono ki melu program pemerintah. Ora mek SD ning SMA tok. Nah, sistem zonasi kan ning SMA tok to. Heeh. Mas Depa yo melu program pemerintah sistem zonasi. Maksudnya? Lah wong bojone wong gondang kene ae joraan kene Oh ae. yo jaraan. Oh, pekgo. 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 Nggih nggih alhamdulillah muga-muga sakwise Mas Depa rabi apa meneh oleh tanggane dhewe muga-muga sak jarakan iki iso malih dadi dulur. Ah, dadi dulur. Rabi dulur sejule iki kok Lho ora Mas iki dadi dulur kabeh. Dadi iki akeh contone wong jarakan sing oleh tangga ki ya akeh. Akeh. Dek kapan ka dhewe nang iki ngalor notok kuwi oleh ya tangga tiba. Dhewe kene iki yo. Kono anake Mbah Bayan oleh kono. Cedek-cedek yo kene. Cedek kene beceke ya malih double. Lah kenal kabeh. Ora ning ngono yo wong pawon iki penak lek tandang gawe iki yo ora kesel, yo ora mambu. Iki aku joget gantian joget. Oke, minggir. Oke. Kowe wis joget? Sampun. Wis salto. Urung. Sampun salto. Sito. Sito saja. Ayo Mas Wani. Minggir ya. Ayo, iki gandungan enak to iki? Dudu iki leak.
Tak kira lek Iki telu. leak tuwek. Iki warok. Kaya bungkus bare bakal diwari kuwi ya itu ya. Oh, urung diabani. Lho to Pak Amit ya. Caju. Ya ambune opo to? Ora ning tas madang opo lho kaya ngene ambune iki. Ambune lho. Sate. Begini badek tape ngono rasane iki. Lah, Sate kok kecing. Ambune. lah sate tahu aku. Ayo to sing enteni kendang dhisik. Dinteni. Enteni kendang dinding. Rasa dinteni Lah, kendange nyapa? numpak motor dhewe. Ape-apene iki lho ape-ape. Odone lho. Oh, ngenteni kendang. Lah gorek dulu nung dadak dina lagi sampean joget. Ngono lho Ayo, sampean. Pan. Ayo, Ndang. Dewe gak tenanan. Nah, iki. Wis. Ndang, yo. Tepuk tangan dulu. Iya. Iya, tajake. Tepuk tangan. Pak Jo. Iki piye to cah iki? Piye to cah iki? Kowe iki piye? Piye? Kowe kudune lek mesti kayak sepot tepuk tangan saiki ngono iki langsung tunjukno ber ngono lho. Kendang wis muni ki sampean salah. Sing digrak ngono lho. Oh, alah. Lho kok tepuk tangan ae. Nah, Iya. jalan tangane ning dhuwur. Nah, senyum. Jalan. Laku. Itik. Wah, padakne komedi gethek wis. Larane ngono sing sigrak sing apik ngono lho. Sigrak yo sigrak. Art. Ah, ya. Iki asam urate kumat. Ngene iki nyapa ngene iki? Yo maksudnya iki geter. Mari ngono tok delang ngono lho, Pak. Oh, hati remo. Ora isin karo kaose delok grebek sura lho. Pane iki. Iki grebek sura banteng lho diruyo. Oh, alah, kudu sura sasi to. Ayo njajal. Grebek sura iki grebek Selo. Kus. Ayo Mas. Solah ning nyawang kancane temu terak sikil barang ngono kuwi. Lho. Nyapa absen banji. Menika ndas mendo nggih Yai. Wila. Bariki paping barang munggah. Ya oleh 500. Ya oleh teh ya. Ini genteng barang mumbul bariki. Ayo suwi-suwi iki bariki persiapan iki. Iki mang sing joget wayahe sapa? Wayahmu. Berarti hakku. Sapa sing wayahe joget kuwi hake dheke. Nah, iki Apa brene? Iki aku lah. wayahku kok. Nah, siap matur suwun Pak yo. Wis adungane rezekine kata. Sehat terlalu. Saman kirum joget kok kowe wis oleh sawer. Joget lho wisan. Apa lho ini tok iki? Lah, kowe wis joget? Wis atraksi apa urung? Endi? Loh, Mas Tiro sampun atraksi apa urung? Wis.
Durung ora enek buktine ora iso. Ora enek buktine. Saksi tok gak iso. Kowe dudohno lek atraksimu ki pancen kowe wis atraksi. Oke. Ben oleh sawer. Saiki wayahmu. Wayahku nang ndi? Iya no. Oke, lek atraksi ngene. Iya. Daduk-daduk tak. Aja suwi-suwi. Bar iki nek atraksi neh. Apa? Melok sing viral. Pajake mok dadi. Ketoke Pak Jo banteng. Gonge dimbrukne. Pak Gelap dadake apa iki? Kibote jelek. Iya iki dadi dadak. Iki wis semayan karo tugu iki. Bar iki blayu ber ngono iki duncale. Wilan-wilan yang rai. Pas no boyokku. Ayo, atraksi yo. Akhirnya karo pasir iki lagi duncale. Beri tepuk tangan yang meriah. Inilah atraksi berjalan dengan menggunakan tangan dari Pendo seorang berkepala cempleng. Inilah dia, Tiro. Apa? Atraksi yo tak siane. Loh, bisa toh? Bar iki sing atraksi sapa bar iki? Iki Ora lho, Pak Jo. Kok iki kan wis. Ora lek Iki sapa? nyarne. Nah, terima kasih. Tos dulu. Nah. Dedek tos. Tos. Wah. Wong ora atraksi kok njaluk tos ki lho. Aku mang lek nyiarne mang piye? Bocah iki kok pinter ya? Apa? Roh wong atraksi ki jawane gumun terus mlayu. Dek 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 nyoh langsung diwek ning ngene to. Jan persis kaya anakku lek wayah asok mekar yo ngene iki. Enek petugasnya tekono langsung mlayu, nyoh Mbak. Oh, bu genane. Wah, bawae nek kene Mbak. Ora lek nyiarne mang ki lho sing apik. Sebuah atraksi dari seorang manusia Ah, iki sing terakhir ki. berkepala cempleng. Gue sing apik ngono lho, yo yo. Lah siramu cempleng itu. Udu. Lah kene yo bablas ae. Oh, iya. Lah nyapu mau Nyapu nesu. Nyapu nesu. Nyapu nesu. Bocah kok nesunan. Ye, Tiro nesunan. Tensine ben 800. Pecah. Yo bongko kancane kok. Yo Mas. Ayo, atraksi sekali lagi. Kalau. Ayo, tang. Halo. Disiapne lho San, papi iki. Yo. Yo. Oh. Yo. Tepuk tangan yang meriah. Apa ini? Oh yes. Nyapa? Nyapa? Ngembes. Aku roh.
Lah, Apa keluhanmu apa? wah, Pak Jo pamit. Iki ketoke ya petang tahun udah tak kumbah soalku. Lah nyapa? Harum. Nggih. Heeh. Jajan. Ayo. Seto. Atraksi dhisik kok. Wis olah sik Olah atraksi sik. lagi gedrek ojo-ojo mek sapurut tok. Atraksi dhisik lagi Ora adil ngono kuwi. Oleh aku dadak atraksi tiboke maju rene tenagaku entek aku mak lepak. Ora. Justru bar sholah atraksi Heeh. pemulihan tenagane sing ngene iki. Oh, berarti iki artinya cese. Ces. Oke. Paribasan dirimu ces iki stop kontake. Oh alah, berarti sing dicepi ngono kae ya Pak. Ya bisa toh. Oke. Akan yo soleh iki. Kuwi kuwi. Heeh. Oke, berarti aku iki. Apa kuwi? Iki lho. Oh kuwi ya. Iki lho. Ya. Ayo. Lah kok kowe nak tau Pak Jo? Ayo dok, tunjuk pelalemu dok, ayo. Ayo, balik di biak. Pelalemu kok nih, pelalemu. Cek lho. Gila, jiji lho. Ayo, ndang mungguono, Ayo jajal lho. Wis gak kamu kayak pancalan raine ngono lho. Suwi Sayang kok. Lah kowe nyapa? Apa? Iki nyapa? Nyapa iki? Urung-urung kok wis klimaks. Klimaks. Piye to kok wis kok wis Aku ndak kaya kowe, Ro. Nyapa? Mah aku kaya kowe. Lah nyapa? Ndak kuat aku. Lah kok kowe barang lho mengke. Redeg aku kok. Kowe jajal apa mau ngadeg jejero. Ah, jajal ya iki lho. Nah, madepe rono. Nah, Lah. nyuwun sewu Bapak Ibu Mas Tiro pantes napa mboten kalih Mbak Amel? Amon. Tekok kene. Ibu-ibu adik-adik sedoyo to mriki. Wis dirosting Iki lho iki keluargane Mas Depa iki. Nah, iki keluargane iki mesti Kene jejer. Baik, Gus. Sini cintaku. Sedoyo to mriki halo. Halo. Ya toh. Iki wis ketok, mergane nyapa? Auramu ki tidak memancarkan inner beauty. Oh iya, inner beauty. Memancarkan kecantikan dari dalam. Beda kaya aku deloken lek jejer Mbak Yurika nyuwun sewu. Lah. Alah. Apa? Kaya peroban. Lah, sing wedok ayu, sing lanang kok munyuk. Delokan to sing wedok. Sing wedok piye? Wayune ngene. Sing lanang apa? Kok munyuk. Rauk das kuwi. Mosok punyuk Oh rawo. malah munyuk lho. Penting kan rawo. Lho, lek iki deloken Fasto. Iya. Sampeyan jajal karo Mbak Amel. Sini cintaku. Kok kur. Nah, delon dari segi tinggi badan. Apa? Madhep rono. Ideal. Sing lanang dhuwur, sing wedok sak ngesore. Pantes. Lah aku karo Mbak Yurika iki yo ideal. Lah nyapa? Sing wedok luwih dhuwur, Hah? sing lanang luwih endek. Lah, kudune iki sing lanang sing luwih Lah, dhuwur. kuwi sing kliru. Lah, Sing nyapa? bener ki ngene iki. Jajal umpama kowe. Heeh. Suwi ra cetok 3 tahun. Ya. Mari ngono cetok karo pacare sampean. Nah, berpelukan. Lari berpelukan. Jajal, etok-etoke berpelukan. Nah, Ora pas. ora pas. Lah. Lah lek aku ra cetok karo pacarku. Ya. 3 tahun lari. Aduh sayangku. Langsung mlayu. Suwi ora cetok sayangku. Mlayu. Sampeyan Mlayu. ngono, Acara lagi juga. Iki teko adoan. Mbak Yurika, aduh mundur kene. Wonge mulih ke Hongkong. Ke Hongkong. Tak jemput neng bandara. Ya. Teko kadoan aku mlayu. Langsung. Ya lah. Tak Langsung. peluk. Blak, susu. Apa to? Ora yang ngono to, meng briefing ngono to. Meng briefing ngono. Maksudnya kita peluk jelek oleh
ngesore terus tak unggone Terus? kaya apa kuwi jenenge Smack. Rahul karo Anjeli ngono lho Tak kira tak makan bakal susu ae. iki ngono lho Joshua ki Lah piktor kok lho kaya kene ngono mung ora susu to. oleh adewe ki nang kene ndak oleh piktor pikiran kotor Oh ya. ngono lho akeh bocah cilik-cilik Ah. Iya. ngerti aku kuwi yo anjan tapi kan pas tapi nyuwun sewu lah aku karo Mbak Yurika lah nyuwun sewu pantes nggih ibu-ibu nggih Lah kok podo anu Mas Amin, untuk Mas Amin berikan satu buah tembang lagu untuk sang istri. sang istri tercinta Aminor ya alah Mas Gelap mau Aminor betanggapan bang oleh Aminor Rael. Aku cegong barang kok dang kok. yo dehem ben ketok gagang ngono lho Kaya cegong. Nimas musti kaneng ati tresnaku siji Kuwi ora minor kuwi F nadane F. Nadamu F nih, fales. wis ngene tipung tok tung gendang tung Golek aman deh, golek aman. tak tung gendang tung det ngono tak Mas nah ya iki lho Icik kok malah ngene to Jom Gak sedih romantis toh iki. ini to malian ki Lah jare tipung. lah emang jare gak pas jajal kowe mau kowe sepiro suro Sing apa iki? Kang Mas tutup langit sebagai atap rumahku ye. Kuwi lho lagu sing kuwi. Ya. Lagu sing kuwi. Yo, cek. Ini cintaku. Ya Allah. Aduh. Sito. Oleh ali-ali arawan. malah jabrik wah ali-aline mau incir Rungokno aku dhisik. Untuk maju. Tunjukkan ke semua penonton bahwasanya Anda mau pegatan ya. Kusuma. Apa? Sik iki mang sik Oh ngono pembawaan to. nada. Kaya wis tak warai to Dek. Heeh. Sing apik sayang sing apik. Kusuma ning ati. Duwong manis kang anti-anti. Luar biasa. Njur kelingan jroning ati sak bedahing bumi ya ngono. Enak merasa. Ayo Mas Hamid. Wayah Mas Hamid maju. kusumane ngati to Ora ganti no. gila ya Terima kasih. lah yo kene Terima ana kasih. ada petugas mekar teko ki langsung diwekne ngene Rumah samu iki plencet to kowe jane. Ora oleh ngono kuwi tandane iri ora oleh. kusumane ngati yo Mas Kusumane terus ngati. yo kad Kadung kaya ngene. Aku dibutut. kadung kaya ngene terus iki piye karepe malah Iki nyapu lho iki ora. aku pilih cedek-cedek iki ngene lho Ro Ayo cepet templek. wis entek Oh wis. Ayo. Pak malah Terus nih. piye to Oh Yurika. piro to Nek cekono gedang konyo raine. Magang. Ayo. lagune sing anyar Sengaja. Iki mangan lek request yo. Oh, apa? Selendang merah. Kok Selendang merah disirit dulu nih. Selendang biru nggih, Bu. Ah, selendang biru Nggih. agem Bu. Saking sinten? Iya. Saking ibu Saking tuan rumah Ibu Sutini, Eman. Bu Sutini. Saking Selendang biru. Nggih. Terus Ibu Srini, Bu Srini. tuan rumah. Nggih. Nggih. Kene iki biasane ayangku yo ndelok lho. Sopo Nek ayang? kene iki ra ketok aku. Endi Aku ayang? ki nek kene yo duwe ayang aku. Sopo? Endi? Yumi. Endi?
Endi Yumi? Di Yumi. Biasane ngene-ngene lho Yumi iki. Wah kalah dada-dada lho. Nyawer ya. Lah kok akeh men oh iki lho iki lho. Anu enek batas lho Ro. Endi apa Anu ngono? bar iki tak kirimi nomor dana ya. Nyawer lewat dana lho. Nggih, monggo lagune dipinangkani. Panyuwunan saking tuan rumah ada selendang biru sareng-sareng turangga Anjar Budaya bersama Anjar Music. Asik, Basoka Sound System BL Lighting. Selamat malam tim Bonar Indonesia. Jos Bintang. Mending aku sing Wira luput onar rasis. wis mati rasa anda ngomong apa tinyangga katresnanku Dulur-dulur jaraan Cipta Budaya. Selamat malam. kowe jaluk lebih mending aku sing ngalih yen wis mati rasa anda ngomong ojo kok gandoli karo selendangmu selendang biru sing ono ning genggamu mundur dan kono bekas ning kambiku selendang biru sing ono ilang rambat aja ngalang-alang Mas Abed tanganku indah bareng rasa tresno Pura Anjar Budaya sik 2 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 Selamat
Oke. Terima kasih Mbak Amel dan Mbak Yuri. Ye, sarang-sarang monggo. Mas Pani. Bos. Iki apa iki? Selagi selamat setan dalam budaya yang alatkan boleh omongan Kekera sesewu negara.
Hawi mau aing macan hawi mau sayang Bapak Prabu gawe ingkang sowan Bapak Prabu gawe ingkang sowan sinuwun Penak tak unjuke metu Wong Jawa aja ilang jawane, wong Jawa aja ilang budayane, wong Jawa aja ilang adate. Jawa digawa ning ngendi barane, tiang Jawi tarasa bisa anjawane
ngagungke laku budi pekerti jiwa jawane manunggaling rasa ojo tumindak angkara murka wong Jawa aja ilang jawane wong Jawa aja ilang budayane wong Jawa aja ilang adate Jawa digawa ning ngendi parane tiang Jawi tansah iso anjawani ngagungke laku budi pekerti jiwa jawane manunggaling rasa ojo tumindak angkara murka kisah dalam semuanya di akhir jisir kapi warang Salam soko kelakon
ngandal-dalan sapa nyono Thank you.